Mangan rujak lawang diinep ditrombo luar. Kayak kentrung arek. Aku nginep ana sing ngajak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono iku wis jodoh. Cekintung waktu kemat petuntang-petuntung watuke kumat. Bal-balan poli bulu tangkis tinjulan liya ayane ayo ditingkatno prestasi permainane nurut coach opine semboyan penotati ngerti kelamane sing dihadapi supaya unggul dadi juara nomor mula olahraga iku ayo padha dibiasakno penting kanggo lanang wedok tuwa lan ayo
pinter kali gede kok yo banjiran aku biyen sik cilik diwulang pinter bareng wis gede dadak rapian aku rapi loro gak tau kangelan perkara sanjang pangan saben dina lancar tak kongko nyambut gawe dhewe-dhewe sek gak kekurangan aku ngono mek ngono turu barek nunut mangan tapi loro kok sik kurang ae delok arek saiki sik ayu-ayune mulut tak toleki ngalor ngidul cek gampange dipameri duit 500 wis ngusel ae mulut carane tolek kenalan tak sudono jeneng samaran kadang-kadang tak waras jenengku Bambang supaya arek wedok cek tambah merah aku biyen dulur wis tau kisinan gowo arek wedok karepku tak jak manganan aku gak iso maca yo gak ngerti tulisan dadak mlebu bengkel prasaku rumah makan mula betiku pancen gak ilo kancaku kabeh padha alo aku iki dulur pokoke wedok ana bedes dipupuri ae erungku wis tau bujo arek wedok peteng-petengan rambute dawa prasaku arek prawan rambute tak cekel dadak buntute jaran aku diclentik geblak tiba kaya-kaya aja kapok kapan biasae mulai ayo kon wis penggaweane yo gak izin yo gak rejek anjen aku ora gedhek wis nek gak kuline ya angel nek gak turunane wong gendeng yo gak iso ngomong tok gak ngombe yo kecut sir-siran tok gak dambi kawin yo selek peo kale mangkelan biasa guyon-guyon nek mangkelan marai gelis turu lho aku gak tau mangkelan tambah suwe tambah koyo pecut awakku yo tak cicilane titik-titik alon dhisik saya seorang seniman asal dari kota Surabaya rekaman ini untuk hiburan supaya pendengar bisa gembira dilarang kita melarang pada orang yang sedang berpacaran tapi awas yang punya kenalan nanti akhirnya jadi penasaran tukulang nek gawa obor ana tempe kok diuyai wong donya
iki gak tak godhong kelor wong dulur ipe kok diuyahi saenak dadi bujangan ngalor ngidul gak ana tujuan mulane bengi turune dhewean kepingin anget ngeloni bantal paling enak kemanten baru isone mati nek bulan mati jam 7 sore wis mapan turu lampu dipateni tangane ngremet sambung aku tau dadi kemanten anyar kula bojoku tak sayang tak turokno kasur tak bantali tangan bareng aku disengkur tak kepuk kancinge lawan ate-ateku aku seeling areke ayu kate encil kuning tampian wong lanang mele-melenan bareng oleh bojo sak pensiunan maling jadi iseku tapi wis insap mari ngapet barange kang wahab gawa duwe sablek mulene jam 4 bareng disuntek sak kliru tutupe kecap namung semanten sairan kula sae lan boten polongka arajo edane gak kaya aku. Yo apa sakmono kae awak rasane ting priyang gak karuan iki. Lah ya apa sing dhisik ngutangno dhuwit wis kena welut ndase ireng. Mari nunggu arek wedok digepuki bapakne. Wis akibat kuro kandas ae. Mari ki apa maneh mari. Tak jaluk dulur-dulur ae sing ngrungokno kidungan kale mangkelan wis biasa guyon-guyon. Cocok apane? Nyatek ae. Lho, halo. Kartala. Tekon ndi rek? Tekon ndi? Tas mudun. Mudun teko apa? Lah menakno wong niku. Omong ngamun. Lho mudun teko ndi lak ngono? Kapal terbang. Lho, numpak montor mulu. Wah, kaya kon lho. Lho kok iso numpak montor mulu iku asale ya apa? Lho, aku lak dangenan Jakarta. Melok apa iki? Lho, lah melok rombong. Rombong apa? Rombonge bakso. Lah apa dodol bakso nang Jakarta iku? Rombongan apa? Iki lho sepak bola. Oh, bal-balan. Lho. Olahraga iku penting panjenengan. Nama Munawar sudah tenar, tapi ndek kene gak ono. Oh, kok kene gak ono? Tangga ae gak sing krungu. Paling sing akeh nduk puluh sempu kono ya. Kon niku. Kon kae cilik durung tau mimisen ya. Lah apa mimisen niku? Aku ono kono lak malah dadi wong duaan. Bareng pertandingan yo apa? Wah, dah wis bareng liprine dunekno prit. Kon dadi apa sih? Wis iki lho ngarepe gol iku dadi dablek iki lho. Apa? Dablek. Wis ngarane wis mencel kabeh. Iki ngono bek. Ah iya kaya lambemu iku wis. Oh, terus ya apa terus? Bareng bal digiring musuh aku tenang. Wah, wis tan kalem. Tan kalem, tenang tak lirik. Kok iso tenang lha apa? Ya aku kaliren. Lah kon niku. Lah gak mangan dhisik. Slae ndelok slae bal. Oh, bareng bal digiring. Bareng bal digiring tak colong. Oh, kok genandi? Kena pacar turi. Lah bal kok colong iku? Ya iki ana lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. Oh, kok anu bal iku kena awakmu. Bareng kena aku tak giring. Terus. Wis tak saduk mlebu palang wong surak apa wis. Iku mlebu nandi iku? Nang nggonku dhewe. Tak bunuh diri kon niku. Wis bareng penonton ambek rombong aku diseneni. Iya. Eling-eling aku iki wong wis gerang daplok. Iya. Wis bareng diseneni Isin. awan isin. Iya. Tak kewamplengi kabeh. Bareng kok kamplenge? Wah, wong nonton ngawur aku. Bareng ditawur? Tawur aku diwanting digepuki. Iya. Njejak bantal terus ngelilir ngono ae. Kon mangipi ta? Ngipi. Kon gak tau dipacul wong gegermu ta kon. Wong ngomong meteng-meteng dadak ngipi, maneh-maneh lek ngomongi ipeni dhisikno. Nek tak ipekno dhisik kon. Mulane untung sing gawe iku cepoten pisan, cek gak angel lek ngomong. Ya mbolo, soalnya gak ono tendeloni ya. Wah, kon niku.
Omahmu kok bangun? Oh, buru ae tak bangun. Wah, dadi bangun kocone, kaca apa iku? Wis plastik. Lah kaca plastik ya wis. Ngomonganmu kaca biasa. Kan tak delok menjero waduh kamare telu. Sing situk kamar apa? Ruangan tamu. Sing situk Kamar tidur. sing mburi dhewe sing peteng. Kamar masjid. Lho. Oh. Kenapa kon kamar apa kamar mayit itu? Gendeng awan niku. Oh, kamar kanggo nek nyimpen-nyimpen barang. Kok menawa ana tamu-tamu nginep. Lemari ning akeh. Yo temen. Lemari wesi. Kaya apa? Sing lemari waja. Lemari waja. Lek malih dadi wong penjara. Sing tas tuku iku sing ukir-ukiran. Lho ya bareng dibuka waduh. Wadah temenan lho. Mambu curut tok niku. Di rumah salmu oleh kulele. Lho, gak ngono. Ngamu. Yo lak sik anyar ah, dadi anyar. bareng tak delok wah ku njero wernane opo. Lho. Wis gombal opo sing gak ono niku niku. Yo. Kenapa nyusut ta ya opo kon iki? Kalau aku jange mau kepethuk kok nyaras-arasen. Lah apa? Wong kepethuk men jengkelno ati rek. Lho gak ngono. Sayang ya. Omahmu nduk ngarep wis kok bangun. Iya, soalnya topengan. Iya, bareng nang mburi. Iya. Dapurmu elek. Yo yang ngene iki lho. Dapurmu elek dapurmu. Wong jange gak murang-muring malih murang-muring. Lah apa? Ya dapurmu dhewe. Ngomong Kon kok muring-muring apa? Gak murang-muring. Omahmu sing arep kok bangun. Bangun. Sayange bareng tak delok nang mburi dapurmu elek. Semenen dapurmu. Iya, Pak. Dapurmu semenen. Kadang monggo umpama dapurmu tak botong ngono ya. Kita sing kok maksud dapur iku apa sih? Lho, ya raiku iki. Oh, wong desit. Oh, iya kon wong kudit. Nek cara kuteku dapur, nek cara ndese iku pawon. Pawon nah. Ojo kathek dapur lho wis pawon ngono ae lho. Cara biasa. Iya. Bangunan ya cek gak elek ngono. Nyambut gawe apa lek awan? Ya karepku iki ya nek iso ya awan nyambut gawe sore objek. Amel aku mari. Temen tak. Kuwi objek ah. Sore. Iya, sebentar sapit ae. Gelem. Sapit. Malah Lah apa? durung nyambut gawe sprinting-printing. Iku anu sate iku. Mbok nek ngono. Nyambiti sate. Iya. Sing penting lah ya hasile ya lho. Nek iku gak gelem ayo golek belung ae. Lho. Lho, kaya apa? Lho belung lo larang sak kilo piro? Nek kon gelem kirim nang luar negeri, lho sak kilo go nang luar negeri. Engko tak dhisik. Dodol sawah ae kira. Wong balung sak kilo kirim nang luar negeri. Ongkos iku pirang juta. Ya dikelompokno dhisik. Wis akeh dikirim. Oh. Mbok klambi apik karo celana apik iki disuweki marno ditambal maneh. Ya. Iya, lah malah bongkar pasang mesin. Lah ya dikeki betokan, cek gak ketara lek wong golek belung ngono lho. Iya. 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 Gelem akon. Gelem wis. Soale ngene lho, golek belung iku pancen enak. Lek belung garingan wis entek, belung telesan, dideleng nggonmu, 3 dina wis nglumpuk pisan. Tangga buyar. Lah apa tangga buyar iki? Lah ya apa ndelok ambune. Ngomong-ngamu kon iku. Wedi kon iki diprotes karo tangga-tangga ta? Mengganggu kesehatane tangga. Yo izin. Bilane lho. Ndolek balung ae sama izin iki lho. Lah jaga batine akeh lek gak apa-apa ta? Durung oleh kaya rasane omah katut iki rasane. Kon mesti ana sing kok wedeni kan. Iya. Wedi apa kon? Tirik apa? Wedi apane barek kirik? Lho omong-ngamu kon niku. Lah, kirik ayo gampang. Kirik lho, kon nek kepengin ngapokno kirik. Ngapokno carane ya. Kirik turu dedepono nang mburine. Nah. Lek wis setengah ngantuk ya. Iya. Buntute batheken seret. Kawani pisan. Kawani. Kalau nyen kon cilik durung tau diculek wong seprapat ngene ngono. Lah apa? Omong-ngamu. Nyatek. Oh, saiki ngene wis. Carane. Waya bengi. Nah, mbuh. Ana mburine jagal biasane ana belungi sapi ya. Tempoli sapi. Iku mesti akeh kirik. Iya. Lah ana situ ae gak apa-apa. Menang awakmu. Iya. Tuku daging sak kilo ya, uncalno njabane pager. Lho durung oleh balung iku torok dhisik. Lho gak ngono lah, gedhe ndi asile belung karo daging. Tak dhisik. Kon ngajak nyambut gawe tak ngajak aku melarat kon. Lho carane tak dudukno. Lek pancene dhuwit ku akehan belunge ya. Tuku daging sak kilo diuncalno nang jabane pager. Jabane pager ditampani kirik. Milih ndi? Kirik iku daging karo belung. Oh, omong-omong. Ya milih daginge. Mencolot nang jabane pager, belung cereten sret lho. Oleh kon. Iya. Balung tarik tak siret-sret. Iya. Wong kirik iku nanti ndelok daging iku kaya ngono besuwel-besuwel. Iya. Daging entek. Iya. Buru aku lho. Ngomong Kon diuber. Iya. Lho ya mlayu kok. Lho ambekan gak nututi. Wedi numplek ta kon. Ya apa? Lek kon nanceni kati kenek kon ndekemo barek ngrengo.
Aku ngerem. Iya. Kirike ngerem. Iya. Kegrimisan. Iya. Ana wong njiret-kirik. Iya. Aku katut. Iya. Ngomong ngamuk. Dilebokno ndek kamar bleng. Iya. Apane lak dikekah karo. Ngomong ngamuk. Kon niku apa wae sak nyambut sembarang kok Kak gelem iku. Kon niku ngajak lara kon niku. Halo. Oh, sabari. Waduh menawar ambek Kartolo. Iya. Apa rek sepurane ae. Apa? Aku gak iso metu ikon sebab omahku iki ada kutha. Iya, pancene desa ndek. Iya, jange nang kutha lak ngliwati alas ah. Iya. Ate iki wayah bengi rek. Aku iki wedi ambek kewan-kewan iki. Lah menungso kok wedi karo kewan sih, Kon. Lho iya pada umume alas iku akeh tawon ta. Lho wong-wong kok wedi marek tawon lho. Apa maneh nek tawon gak wedi macan. Iya. Macan apa? Lho macan galak-galak loh. Jarene wong tuwa ngene ri. Kon kok nek liwat alas kepethuk macan. Macan lak gereng ah. Iya, Ngembangan wong mesti ngerem. Gereng. Iya. Jarene wong tuwa-tuwa dhisik ana gereng dhisik. Iya bener. Iya. Mesti macane melayu. Wedi. Wah aku kono gereng aku gereng. Iya. Wah. Macan melayu. Iya. Bareng ngono macan wis melayu kepethuk tawon. Iya. Apa ambek tawon Lho, pada umume tawon lak ngentup. Mentup. Lah nek wis wong dintup tawon, Lho entup. entup lak kari ya. Iya. Entupen. Lho, tak bales. Iya balesen. Tak entup. Entupen. Lah nek entupku kari. Lho enak kon enak gak duwe entup kon. Oh, mawari. Lah apa entupe wong Sokari. Bareng saiki kepethuk kon lho. Ambek Munawar aja dadi ati mirek ya. Apa? Nek pancen aku salah ya salah nek bener-benerno. Akeh salahe wis. Engko tadi Kon wis akeh salahe. Kon akeh salahe, ngomong wis akeh salahe. Mang bengi rek mari melekan. Mulane kon kok rada ngantuk ri. Iya, melekan niku apa? Wakjo nglairno iki. kon sampel kon. Lho, Putune Wak Jong lair. sing wedo. Oh iya. Nglairno rek masalah. Oh, Rupa arek. Ini perasa kerupuk janggel. Lah nglairno yo arek ri. Melekan sewengi, kon gak melekan War? Arek iki durung tau digaris wong ya apa. Kon gak melekan? Maupun odur. Oh, melekan ruwami rek. Ono apa ae nduk? Waduh nduk kono pengasah otak, ono sing sekak, Iya kudu ono sing karambol, ono sing tetetan, ono sing ngantuk. ono sing keras. Ngantuk ya apa sih? Ono sing ngantuk wis melekan kepinginane. Antarane. Nek kono badean rek. Bade aku situk kan sing badi. Iya nek ngono. Lho, kan tak sejarahi. Panjang tak jatimu ya. Apa sih padamu? Moro tuane Munawar mati merotoli. Soale tak badai gak iso mbadi bade aku. Kon iki durung tau dicakar sama morat-marit. Kon iku lha apa sih? Kon iku lha apa? Kon ngomong pribadi lah apa marang tuwa iku. Kon elok-elokno iki. Soale mbadi bade aku gak iso. Ya apa sih padamu iki? Sedarai Nah, ngene. kayak ngene, tak badai ya. Iya sih. Nek iso tak burui sepeda sing iringane omah tak centel sing kanuk bahane kopeken. Tuh, sepeda colongan yo. Colongan kan. Lah, Sedaku dhewe. Oh, dadi sing dhisik asik Iya. kali kok. Ayo badin ya. Wis ayo Tiba sampe gocer gak iso sambat to apa? Ayo. tukang becak kudanan. Waduh sambat. Kon ngabluk ae mbademu gak masuk akal. Iki lho, wong bisu. Oh, gak iso. Wong Iso kulak puhung, sambat. wong kulak puhung. Wong kulak puhung. Gak iso. Wis katok. Tentara terjun. Waduh, kon niku mbademu ngawur. Apa? Ayo. Katok. Apa? Tiba sampe gocer gak iso sambat. Iku munu arek bayi. Lho, arek bayi apa? Iya. Arek bayi. Ayo tiba. Dias kebentuk sampe gocer. Paling ya. Tumon kon atu-atu ngono. Ya kalahku karo bayi to. Ayo badin badhe aku. Wes Tok ae wis. apa sih? Wong dodol bandeng apa sebabe bandenge kok dicak-icak diguwaki. Lho, iku sing dodol gendeng. Lho gak cocok. Oh, Cocok. soalnya gak payu. Gak cocok. Katok Gak apa? cocok. Katok apa? Mergo iku barang colongan. Ngawur. Wah, badan apa barang colongan. Iki lho Baden, sapi ku sikile piro sih? Oh, sapi sikile papat. Patlok. Gak iso. Ya kon sing meliru. Lho, Ayo, papat. gak iso. Takon wong sakmene kae nek sapi ku sikile papat. Gak iso. Sapi ngono sikile 8. Lho, Lho, iki masyarakat nomor piro kaya ngono? Oh, iso sapi sikile 8. Lah nek sapi ngadeg delok teko ngarep sikile piro? Papat. Lho, teko ngarep Loro. teko ngarep loro. Iya. Teko mburi Loro. piro pisan? Papat. Teko iringan kiwa piro? Loro. 6. Iya. Iringan tengen
Loro. Ayo satu ku sikile 8 karo. Gak kon iki gak ngono ne gendeng teko turunan takoni. Anjen 8 kok ajakno. Oh, ngono serekalan kene iku. PT ae sikile piro wis? Pitik ya loro. Gak iso. Lho. Gak iso sekolah ilmu hewan penting iku. Loro. Gak iso. Piro? 6. Lho iso. Yang pitik 3. Oh iya, War. Pitik iku 3 ngiyut Tambahno loro dadi sikile sedinah iki. Pitik 3. Oh iya, saiki tak badhe maneh. Iwak opo gak iso ngalor, gak iso ngidul, gak iso ngetan, gak iso ngulon, katok kon. Iwak bingung. Gak iso. Gak iso cek nyasar-nyasar. Ayo. Kedasan kisinan lho. Iwak Iwak botokan. Lho, wong iku urip kok. Ana ambekane kok. Ah, iwak lentuh. Gak iso. Iku lak bareng apa iku gak bernyawa iku. Ayo. Iwak apa ya? Iwak apa sing gak iso ngalor ngidul, ngulon ngetan. Nah, katok. Katok. Iwak kecepit. Wah, wis kon iki rusak. Gak kon kapan bongko ngono kapan kon. Kon jengkelno ati kon niku. Wong badan ngono dipamerno kancane. Salahku karo kejepit. Wis ta, ngene lho, wong iki aja guyon ae, sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe panjenengan. Sebab nyambut gawe iku lek panjenengan temen lho, dadi lanenake aja sampe nyeleweng ya. Dadi kan mang dedure nyambut gawe blas. Lho wis aku bendino nyambut gawe. Ya Tapi mlaku-mlaku lak dolek objek. Iki aku takon ta, kon wis kawin. Ya wis, Ri. Ya wong bojomu Duduk gudel. Oh. ngene iki lho lho. Wong takonmu sengak kon niku. Lho, wong iku ya nek rabi wong iku umure 17 ke atas. Lah nek 17 ke bawah iku termasuk arek. Anake wis akeh iki mosok kon kok kon entuk karo lek. Ya terhitung ya rabi wong. Oh, Anak wis 6. Anak pira? Lho, 6. 6 kon gak tau ana. Jarine 5. Kon aja silip anak ta? Oh, niku mati sitok. Oh, mati loro. Tak icak. Tadi sapi lanang nek ndil ae dicak. Arek iki durung tau dipermak wong niku kok. Yo, menawa mati nyabrang terus ketrak sepur sapa ro. Gak tau nyabrang. Ah, Tapi anake arek iki Kadang-kadang hebat hebat. lho temen. iya wong iku Titisan. jagone ngene iki lak turunan horen ae. Tapi cucuke gak ono. Aja mah cocok untune lek gripis kabeh. Ini dek orene tak kabluk kon. Tapi anake, tapi sing loro iki nek dijago. Loncene turunan Sing lho. lanang, sing kembar. Iya. Sing situk gondol, situk gondrong. Nek sing gondol iku areke tingkae tapi besok pinter. Oh, Cak, cerdas. Paling enggak wis besok iki Pilot. Iya. Tapi lek sing gondrong iku meneng. Meneng. Besok lek gede paling enggak rasane iku gendeng. Iya. Omonganmu sengake nemen tambahan. Sing wedok tambah ngono, lincahe nemen. Kon wis ngono jare karo kon. Lho, alah wong sing wedok iku lak sing nomor Erna, 4 Erna. Erna, iya. Iya, waduh mbese nek golek dhuwit cepet iki. Oh, lho. Apa oleh gak cepet. Wong metu diluk nang pasar-pasar ngono oleh bumbu, oleh klothok, oleh uyah. Terus tak gawe nang omahmu ae ngono. Tak ngemis lan. Oh, lu apa? Tapi sing penting kanca ojo mangkelan. Sebab arek gak mesti kadang-kadang cilikane ngono gede-gede dadi wong sing sing pinter lah sepuro. Wong iso ngengeri barek wong tuwa. Sembarang lek saka turunan. Titisan masih ngono. Iya. Titisan Kaya awak dhewe masa ro awakmu. Kan mau biyen lahir turune pahlawan Diponegoro sepuro. Lah masih aku lah. Iya. Lah aku pamane bapakku ratu terus turun aku ratu gak Karo wong zaman biyen nah masih aku yang ngono lahirku saiki kaya ngene. Biyen turune Pembanggung. Ya kon niku wis apa yo bojone. Waduh. Sing ndi? Oh, gak tau metu. Ya gak iso metu wong gak kena disuguhne tamu. Welek nemen iku. Iku tak dhisik. Rumangsamu bojoku ku apem ngono ta. Lho, Kok disuguhne tamu. Kok jeng bojone Kartolo. Kartolo jalan bojone lancap irunge mbangir. Iya. Bojomu irunge kaya manuk betet. Niku asale entek ya mereka tak krikiti hari kono. Tau metu, gak metu nyene. Tau metu sepisan wae dubur berkerek. Mbuh sampe tutu dindimbung. Apa iki? Ya nggawa anake omonganmu ngono. Tapi mesti bojoku ya gak ngejokno nek macake lho. Oh, lek macak. Tau macake klopo tangane siwil bareng. Gendeng ah. Nyandang nganggo iki lho lho. Brai ta, brai. Oh, nek budal rapat PKK barang iku wis jarike kuning, rambi kuning, kudunge kuning, Untune kuning. kon niku Tapi Seragam. nek bojone kanca-kanca paling-paling gelungan siji. Lak anu loro. Kadang-kadang bengi titik 5.
Lho nek para esuk sama selikur. Iya. Iku malah keceput rek ilang. Tapi nek masang sanggul iku gak tumun nang gedhe nyenengno. Cilik-cilik sak keceput-ceput tadi rambutnya arang ya. Wapang sisa nek mlakune nok andi langkar angkur. Koyoke kalau nyit-nyite kok. Tapi hidupe Malik Mas ngono, lho tangane Malik bisa nih. Tangan iya pating celiker. Sing tak erani bojoku nek brahi kebacut. Napa? Jam 4 esuk jangan budal rapat jam 7. Wis tangi. Ola apa? Dalku blak-bluk ndeblok glepung ta. Gak ngerti nek gepuki gelungane. Wah, wis wong wedake gak apa-apa. Anjene wong wedake wis seneng brahi ono sing gak seneng. Ayo mlaku-mlaku. Ngono. Iya. Dhisik Lho kon dia dhisik aku. Iya, aku tak dhisik ya. Iya. Ayo. Mari guyon-guyon mesti nemu susah. Iku wis gandengane ana donya, mari seneng susah. Kak. Kenawar, Engko ta, aku iki bojomu ta, anakmu kan iki. Wong ngomong kon kredit iki. Ya apa rek, digolek wong wedok ngetan, Iya. ngulon, ngalor ngidul, sampai bingung dadan prapatan tolak-tolak koyo bido. Arek iki durung tau dikeplekno embong iki lho. Mangkel aku ki mangkel. Nah, mangkel iku gak di embong ini, Rek. Di omah. Lah apa sing ngene prapatan iki? Dadi penunjuk dalan ta? Iya. Kok nyambut gawe keleleran. Untung-untungan angkon duwe bojo aku gak nyambut gawe. Ya gak gelem sih aku. Nah, carane nek gak diblonjo wong lanang, wong wedok nang omah nek gak nrimo blonjo, ya sing ngerti mosok gak iso nyambut gawe becak rek lho niki. Kok enak wong wedok kon becak lho. Ya cek umum, bojone sapa becake Munawar umum. Pantesen. Ya apa wae. Kunci kene kunci. Kon gak wingi, gak mangisuk, gak saiki kon kok eker kunci. Begejekan. Aku budal mang wis tak tari si kon, Dik. Kunciku tak tinggal. Gak sampean gawa saiki kon takokno. Gerang-gerang kok masak gejekan ngene embong, delok wong iku lho. Iya, kok nek guyu untumu ketok bareng aku. Ngomong-ngomong. Yo sis. Kok iso ku lho? Aku teko lemari ngeblak, gak ono wong, cewek gak ono, maling. Ya. Iku mang ngene kon tinggal nang pasar. Cewekmu loro iku. Cewek kawung, gak ono ayo mandi. Teles aku sing njupuk. Mulai ronguna gak gelem dirasi maling. Kon iku gendeng akon niku. Maksudku tak jupuk iku tak PP perlu neceke disisan terus garis. Dipeno endi aku wis mumet goleki gak ono. Peniratan Bu. Adol ya. Gendeng ya. Dangu. Alah apa? Ayo ngomong ayo ngakuan gak ngaku tak palu jitokmu kon. Kon iki wong wedok tatarsan kon niku. Aku kadung mangkel aku. Cewek gak ono tunggale di entit. Ngomong-ngomong. Mosok nek mburi penirat. Mburine. Nirat endi? Penirat Goleki mburi. gak ono. Kari sarungmu sing bedak kabeh iku lho. Terus apa? Kan Saya gawe. nduk endi gak ono iku. Kan gawe. Saya mbok jare Yuti mang ono safari. Safari? Kancamu ya iku paling. Wah, gak pisan gak pindho. Wingenane mendayah merono kon sugih kopi. Terus kon tinggal bayar arisan. Tak tinggal metu diluk tuku rokok pungkasane lepek sak tutupi dikesak. Panjane safari turunane bangsat panjane. Jangan kongkon ta iku. Dek dikongkon sepero. Cek bareng malinge ngono. Dek liwat safari terus sampe sing ngedol. Omong-omong. Aja plongo kok tak tabok nduk kene iku. Wis saiki ngene ae. Ya apa ayo. Cek gak dibaleni. Pumpung durung ya. Kon mulya. Aku tak metuki safari, tapi kon nek teko omah nempuro beras 3 kilo. Ya apa? Deplok-deplok, Dik. Terus ya apa? Wis, gayo apem. Dadi apem. Lho, aku lak jange metuki safari. Tak runding secara halus gak kenek kasar.
Siapano kasar. Mbuh mati sapari, mbuh mati sapari. Yo apa iku mati sapari tumpuk ae. Karepmu ya apa? Yo aja ngono dironding sing apik, tapi golek ana. Iya wis. Nek gak ngaku ya apa carane diurus. Sing genah dadi gegeran. Wis ana kene Pak. Golek ana lho ya. Wis ana kene Pak Becak. Ana, ngomong mlayu kok. Ngandel proto tangki ae. Niku gak ngajar ta wong wedok ngandel prauto iku. Golek ana lho ya. Enak cewekku. Dibet lengo-lengo titik ya apa-apa. Cokuyan. Iya ya. Mangkel. Iya ya, Cik. Awas nek gak ketemu, teko omah tak preteli untungmu. Ya apa arek iku? Ambek wong lanang wanine. Gak mah itu wong sing tak rabi biyen. Anak ibu to ijo ngene. Panjenengan wong nek mari bunga mesti susah iku gandengane. Apa-apa, sing penting tak enteni panjenengan. Halo, Mas. Lho, Ri, Ngomel ijen ae padane wong Indun ae. Ya kon lelak-lelak. Kan iku lha apa ngomong sing tanpa rewang iki. Sakjane aku kate ngomong karo kon. Ya ngomong ta. Ngomong apa sih? Kon wingi Bahasa Belanda, bahasa Inggris, bahasa Indonesia? No. Cara Jawa? No. Apa no? Ya nutok iku. Perlu apa kan Mbak? Ngono, kon wingi jam 8 nang konku. Oh iya, jam 8 esuk. Yumu bayar arisan aku nang pasar. Oh, iku kesempatan duwe dhuwit ya babat awang bayar. Ngomong kamu enak. Tapi japan no bayar arisan. Iya, kon menjaya nang omahku kabeh gak ono iku aku kelangan. Loh. Kelangan? Iya, syukur alhamdulillah. Gendeng akon niku. Loh, kok iso aku mendayo terus kok iso kelangan niku? Dengan sendiri nih kon niku mesti nyurigai aku. Lho jelas, sedikit akeh kon tak curigai banget. Nah, saiki ngene aku takon. Sing ilang pitikmu ta? Sewek. Heh? Sewek. Iya. Sewek sapa? Sewek tuh. Aja guyon. Oh, yakin ya. Lanang-lanang kok sewekan. Gendeng niku. Sewek bojoku. Oh, dadi sewek bojomu. Iya. Duduk sewekmu. Duduk. Lah iya bojomu sing kelangan gak muring-muring kon sing gak melok kelangan kok memeti. Aku melok ngrombol dik kono sinu kok no aku goblok. Oh, termasuk kon iki kendarane aku. Ya jelas. Saiki tak elingno war. Apa? Sembarang iki tanpa bukti, aja mesti ndarani wong. Iki lebih berat lho, kon tak lapurno hukum dhewe kon, temen. Ojo ngono ri kon iku. Lah kon secara nuduh terang-terangan ngene jare. Wong aku jare Aku mono wis wong lho, jare bojoku. Lah tembung jare to? Iya. Tapi buktine lak gak ono aku. Gak on. Sapa? Buktine. Buktine gak ono tapi ya ruwet tak cekel kon. Lah kon iki nyolong tak gak. Ngomong nyolong-nyolong sewek. Soale bojoku weruh dikandani tangga. Dadi kon darane aku temen. Iya. Sewekmu ilang pira sih? Loro. Iya, aku sing Lho ya. ngono berapa jangan nangis. Ya gak nangis ngono ya montok-montok omonganmu ngono. Mewek. Gak mewek nyen potongane mewek ngene. Ya pancen aku sing jogo. Apa sih? Ya apa? Aku gak terima lho. Oh, gak terima. Nek iso tak runding secara kekeluargaan, kon nek iso balekno. Si aku takon, kelire sewek apa sih? Sewek kawung. Beda pinggire. Atine lewung ngono. Susah pikire. Gendeng akon. Lah malah kidungan adane lodrok kae kon. Ngono kon timbangi. Oh, timbangi. Terus aku nek gak iso balekno, kon lapor. Terang-terangan, wis saiki kon aku ambek kon gak dulur-duluran. Maksudmu? Wis gak dulur-duluran, gak kanca-kancoan. Oh, perkara sepele kon gawe sepolo. Iya. Sepele. Barang sepele ya tak gawe sepalu. Omong kon gawe gede. Tak gawe gede. Lapor. Iya. Apa lapor nanti kan? Lho nang sing ndukur-ndukur. Kayak to. Lentang mendung. Ngono nek digugu tuwek-tuwek nek ngomong guyonan. Nang kupingmu tak ewer-ewer kene. Sing ndukur-ndukur iku sapa? Repot nang bapak polisi. Oh, nang bapak polisi. Ya apa? Perkara sewek. Lho wong desa nek sing ngatur Nah. lapor nang Pak Lurah dhisik. Oh, lurah. Lho ya apa? Kok nambah aku tunggal penduduk sak kampung ya. Iya. Tapi nek perkara lurah ya gak rupane lurahmu. Lho lurah anyar iki. Lurahmu ijo ta putih? Belang telon. Le, rumah samu kucing ya lurahku. Ya, lurah sapa sih? Iya, lah Basman. Oh, Baseman. Iya, Ya lapor dik nek pancen kon lanang sejati. Pak Basman ku umum wong meneng, tapi Ya. kudu murang-muring melek. Ditenono kok nek tega mbek aku ya. Lapurno. Aku pesen ambek lurahmu. Apa? Ojo maneh lurah Basman siji loro telu ayo jejeren 20. Nek kepethuk aku sampai ngomong aku ya. Iya. Tak cokot kupinge. Loh, Ayo. Ri. Engko tak dhisik, kon iku dua ancaman, dua perkara lho. Sepisan kon nambah aku, ping pindho kon ngancam lurahku. Nek pancene omonganmu kaya ngono tak sampaikno nang Pak Lurah. Ya, sampai no. Entenono kene. Heeh.
Ngono nek abur barang perkara sewek ae. Atas pire sih regane sewek? Aku cek lancangi. Wis salah tek nyumbari lurah. Ha nek lurah teko, aku dikecek tangisan anak bojoku. Omong durung tak blonjo ae. Tambah tuwa tambah ayem, urip tambah tuwa tambah tentrem. Sebab daerah kene wis umum, gak ana lurah sing paling umum liyane aku. Mulane penduduk kene kabeh wis setuju cocok nek dadi lurah. Lah ngomong dadi lurah iki. Saking umume dadi lurah, sampak krungu teko negara Ngamarta. Wis. Mbok aku dadi lurah iki. Ojo anu lho kon lho. Wong sing jaran lurah kaya aku iki lurah sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso bali. Mulane sembarange teko kaitane kok. Wis ana paribasane nandur telo cukul telo, nandur pari cukul pari. Danuk critane menungsa urip, nandur pari cukul alang-alang. Lah nyatane aku iki, aku urip di desa kene temen. Aku gak tau geger barek wong. Mulane aku pilih dadi lurah. Lho, semenjak dadi lurah apane? Pembangunan luar biasa. Ojo sampak kalah mek desa liyane. Sebab aku dadi lurah wicaksana, lurah sing tanggung jawab. Apa wong urip kaya aku iki? Wis ati omahku gedhong, magrong-magrong tinggi rembong, tandurane lombok terong, walijane pating kloyong, sapa sing metik udele dodong. Lah wong lurah soge sampak kena ge paribasan kulo rek wak lurah Basman saking sugine soge cikar, soge bendi, soge kebo, soge sapi, soge bebek, soge meri, soge kloso, soge tinggi. Sapa kene? Ojo anu lho kon entak lho kon lho. Mendayo tak kelabok kono mbanyaki kon kok. Arek kok sampean ngadeg kok lho. Lho apa? Apa kon iki? Sampeyan ngadeg. Lho wis lho ngadeg lho. Kula jange enten kepentingan. Jadi kan ono kepentingan. Lho warek iki opo rek? Kon ku mendayo tang ngerampok kon niku. Mendayo kok trapsilae koyo ngono lho. Aku ngono lurah ngerti. Lah sing ngarani sampean tuyul sinten? Ya opo arek kan wong tuwek kesrekalan. Kok tak kandhani ya. Napa? Sing jarane umum mendayo nak ya. Ndelok keadaan dan waktu. Ngerti ya? Nek Pak Lurah emang nulis ta utawa maca buku ta, terus kula nuwun biasa. Enggak nek gawe gak apa lurah kok seret lho kaya apa kon niku. Kula kan jenenge labur. Lah nek kon labur kon seret. Kon labur kon seret, lak dadi lurah seretan aku. Oh, goblok iki tak jeguk dadamu rontok jantungmu kon kok. Wah, rek kok rumangsane ku anakmu ta kowe iki. Wak lurah suwe-suwe nek ngomong tambah lucu. Putumu lucu iki. Isi ngene ya? Ya, isi ngene ya, kewan. Lali aku. Sak ngomong. Yo, isi ngene ya. Lak jeneng Munawar sih. Nah, ya dah. Mulane saiki aku takon. Kok dungaren? Kon kok sampak teko kene? Ayo ngomong kok. Kula kajeng repot. Dadi kene mati kempot. Iku selop. Sekop. Kula niki jange moncrot. Ojo prisisan lho. Oh, atanu. Lah iya, api lapur sih, api lapur. Lah nek pancen kon iki api lapur, ayo ngomong cocokmu. Iki lho, ngomong lambemu ngomong ya apa jelas iki. Niki ngeten, Pak. Iya. Kula enggak ada persoalan. Tadi gede cilik kon iki duwe persoalan ya. Persoalan? Iku malu, apa iku? Persoalan. Lah iya, persoalan. Atau si apa iki? Niki kula sithik kathah niku kula niki kelangan. Kelangan. Sik ta. Nggih. Kok nek ngomong sing genah, aja ngowos ngono omong. Soale mboten ten cendelone. Itu ana persoalan apa?
Kelangan. Nggih. Apa sing ilang itu? Pun sewek. Oh, sewek ya. Sewek kali. Tapi si nyolong pun jelas ngaku. lho, wis jelas. Pun. Dadi sing nyolong wis ngaku. Tertangkap basah. Lho, wis seru arek kon. Pun. Susur. Iku lho sumur. Pengarani semur. Iku lho, aja gupi aku di pas dupo iki lho. Apa yang ngomong apa kan? Sundur. Aduh, iki mau sepur. Syukur. Jadi ana sing nyolong San ya. Jelas. Nah, ngene. Tiap-tiap laporan kudu tak citet. Lho ya iki lho. Kalau buku, kudu dicatet. Kudu tak catet. Nek secara ngomong ae, secara lesan, bisa diulangi, bisa ditambah, dikurangi. Tapi kalau dicatat, gak iso. Nggih, Nah ya. Nggih. Saiki kon tak takon lho ngomong signal ya. Nggih, Pak. Sebab aku roh jenengmu, mbok menawa nama samaran so ngerti. Ya, tak takoni kon. Jenengmu sapa? Munawar. Omamu enggo endi? Kok lho kok plak-plak ya takoni kok. Oh, arek kok tak jejak rongkongmu ngono peok kon kok. Arek kok aboge. Lah bener omamu enggo endi? Cara pundi mbok? Lho cara gonku takoni Endi? Ora saiki ndek endi? Nggih. Ndek ya kan ndek ya. Ayo. Omamu ndek endi? Tandis Kidul Gang Luru nomor 48. Munawar rene arep apa? Apa-apa arep. Nek munawar apa-apa arep, aku gak uman. Lho, rek, kok cek grangsange kon iku lho. Ya apa sih kon iku adakno? Oh sampean wangi mawon. Oh, keliru omong ki, Mang. Sakjane kurang cepet. Oh, ngene ya. Munawar rene ana rempelune. Munawar rene ana prentulu. Munawar rene ana metuntung. Munawar rene ana pupune. Kok priye lho, Pak? Kok iku tak kon rene iki mangono gawene apa? Aku iso ngomong per gawene apa ngono ae. Ana gawene apa? Kula repot. Ngrepotno sapa? Sapari. Oh, sapari ya. Wis jelas nek sapari iki maksud nyolong ya. Malah ngeten Pak Lurah. Iya apa. Saderenge kula repot mriki wau sapari ngumbar Rama. Lho ngumbar swara. Lurahmu sapa? Lho. Kok nek repot-repot nang lurah sapa? Lho. Lurah anyeri. Lho bener. Basman. Masalah yo kadang-kadang sik ngerti. Bener wonge meneng. Iya. Muring-muring elek. Masalah iya. Mangan kloso damen. Kok tak culak mripatmu kan kok adakno. Kon niku kesandaran ketang tak iki. Ngoten sapi ini lu mangan damen. Lah yo sapi ku lak ngono. Wah, murah kon niku. Tapi nek kadung murang-muring. Lah, cek wedi kadang-kadang cek wedi. Tak saparimu. Lho, nek Pak Lurahmu jenenge Pak Baseman iki. Iya. Ojo Pak Lurah Baseman 1 loro. Iya. Jeren 20. Masalah akeh rek. Tokote kupinge kene. Kan lak gak kuping kok dicok. Ya apa rek? Saparine lho. Nek ngono jelas terang terwaca. Lah, nggo gasu turu. Apa dikira aku gak wani wong? Oh nek ngoten Pak Lurah ne minangka asu. Oh, kok tak jejak gegermu kan kok kejelongot kon. Sapari sawangane lolo bobok. Mengenge kok jaran bilang tak. Polamu tok ae ya. Wis saiki ngene. Nggih. Ayo nang sapari. Nek gak tak rampungi, nek gak tak urus tambah suwe tambah ndodro. Lho, kampung rusak. Iya. Perlu gak saman. Lah, perlune sampean putus enten mriki. Ayo ana wis, monggo. Ayo. Nisan. Cewek loro tak dol tak rupokno dhuwit payu 10.000. Iki mang aku nempur entek 4 kintal. Lho, malah torok. Tapi gak apa-apa, wong barang colongan ngires tak gawe slametan supaya aku iki slamet gak ono alangan apa-apa. Apa maneh aku nemoni alangan dina iki. Waduh, tepak temen iki. Iki tumpeng wis ana, jajan pasar wis ana. Kari tuku kembang ambek golek menyang
terus mampir nang tangga-tangga, perlu tak undang. Ah, budal ah. Ri. Sapari. Loh, nek tumpeng rek. Waduh, iki tepak iki kok. Tumpeng gede temen. Tak inceng iwak apa ae iki. Iwak apa ae? Yo, iwak petik andana. Tuh, kate lapar iki. Ini dia. Sapa iki? Aduh. Kok lapar iki? Dah. Lho, tanganmu ku sik mamile. Kok apa? Oh, nang nggonmu kon gak ono. Iki mang aku mrene ape nyile ondo aku. Wadah, nyile ondo ta nyile ondo. Nyile ondo. Lah apa nyile ondo tanganmu kok operasi tumpeng iki. Soale tak delok kok ono apa? Barang wungkul. Iya, aku ape selamatan. Oh, slametan ta? Jangan ngundang awakmu iki. Aku mang wis seru. Ono wulune petik kenter nduk kali tak turut dadak nduk kene. Cita. Kon iku wong ta luwak kon iku. Kok iso ngurut wulu. Wis iki ape nyelameti wetonmu ta? Iya, supaya selamat. Lah iki tumpeng iki wis tak pasrahno awakmu. Sing ngujukno ah. Heeh. Tukang ngujukno. Aku tak undang-undang lho. Wis akeh-akeh. Wong loro ae golekno sing loro-loro titik. Loro sing loro titik. Iya. Iya, gak doyan mangan nang kon wareg dhewe ngono ta. Dadi kok pasrahno aku ah? Iya. Wis undang-undang. Tak undang-undang ya. Undang-undang. Wis dipasrahno gampang. Kene, Pak. Iki mang sapa? Ayo, iki sama lho ya. Iki ngurus urusanmu. Lho, monggo-monggo. Lho, Pak Lurah. Lho, kon lho. Nggih kali. Oh, Par. Wis menawar. Iya lah. Ngerti kon tek aku rene. Ngerti kenduren. Ora apa. Aku rene ape ngurus Sapari. Oh, persoalan Sapari pun dipasrahkan kula. Lho, kon sing ngurus ya? Sapari pun enten. Sakniki dipasrahkan kula tanggung jawab kula. Di sana kon ya? Nggih. Urusan apa iki? Tumpeng. Lho, tumpeng ya kan niku. War perlu urusan tumpeng ya kan niku. Oh, lho kon tak tunjuk lho. Ojo pringisan lho. Urusan perkara kok nang tumpeng-tumpeng. Urusan apa? Urusan nek garo takono ta. Apa? Sapari iki duwe persoalan karo aku. Ya. Apa? Lho, mari nyolong sewek kok. Sewek? Iya. Karo lek tumpeng ya pasrah mbak aku. Ayo mulai. Ojo ngawur ae kon niku. Lho niku lho Sapari. Lho, iya lho. Ayo. Par. Mau ngejak lurah. Iya, aku mau maling wis. Oh, Pak Lurah. Iya. Ngerti tak aku rene? Ampun. Kok apik kelakuanmu nak? Mulai cilik apik bulan. Gak tau elek arek kene apik terusan. Pak Lurah iki bolon ndi? Bola-bola ya kon niku. Wong sampean ngejokaken. Sebab ngene nek lu pelapurane Munawar, Nggih. kok dawa tanganmu kon? Lho, tangan njaluk tangan puret. Lho, pur tangan nek ndak. Ngerti apa? Ngerti ndak kon iki? Lurah iki bingung adakno. Bingung ya, aku gak bingung ngurus udan Munawar. Ngene, urusan iki. Nggih. Gede cilik kon kudu ngakoni. Nek sampe kon gak ngakoni, lain kon. Lah kalau ngaku niki persoalan apa? Persoalan ngene. Kon jare nyolong seweke bojone Munawar. Sinten sing ngomong? Munawar. Sampean percaya? Lho iya percaya. Sampean selaku lurah nggih. Iya. Napa sampean nek dicoplok dadi lurah? Iki Sapari. Nggih, nek dilereni dadi lurah sampean. Boleh diancam aku. Iya. Sampean kok ndarani kula nyolong sewek niku. Napa sampean semerap ya, Mbak? Karo. Boten semerap? Iya. Lah kok sampean percaya laporan Munawar? Iya, apa aku percaya iman? Masalah. Gimana Allah? Oh, ketek-ketek soal kon niku, tak mau seneng ya tetek-tetek soal kon niku. Terus Munawar ngomong napa kali sampean? Munawar nyolong nek kon nyolong. Munawar nyolong. Kon nyolong resek. Iki lho, kon Munawar ngomong nek kon nyolong bebek. Iku becak. Kon nyolong sewek. Sewek. Iya. Ngomong ngoten tok? Iya. Mboten ngomong napa-napa. Iya. Karo wau Pak Lurah. Nyolong enggak kon? Nggih. Lu pringi sandan-sandan arek iki. Kula sing nyolong panjenengan. Nah, nek kon rumangsa nyolong, Nggih. gak perlu akeh omong ya. Nggih. Iki ono pengampunan. Mumpung durung persoalan meningkat ke atas. Nah, Ya kasih besok, balikno. persoalan tetep persoalan. Iya. Rene kula niki enggak ada kajat bengi niki kula niki slametan. Nggih. Iya. Monggo sampean kali Kartolo Iya. nyakseni slametan dina niki. Iyalah. Nek mantun slametan, terus urusan menginjak kula pribadi kali Munawar. Sing penting rezeki. Rezeki. Ya wis ngono. Lho, anu Niki urus perkara Pak Lurah. rungono. Napa? Wong nyambut gawe drewangi budal esuk kaudanan kepanasan golek rezeki.
Ngerti ya, goblok. Ngerti ya? Iki lurah badok. Aku ngomongi ringekno. Aja kupingmu njebobok tapi gak krungu, ngerti ya? Nah, niki enten rejeki nggih. Sajane sing kula undang niki Kartolo kali sampean. Iya. Rene niki enten kanca mboten kula undang teko karepe dhewe. Iya. Niku termasuk kanca rai-rai gedhe. Iya. Lho ngeten iki Pak Lurah, enten tumpeng jange kula saduki perkara omongan. Ojo kon reken, sabar ae, sabar aja kon reken. Sing penting rezeki. Selamatan. Ayolah. Tak pasrahno kono. Ayo, enak. Pun Pak Lurah nggih. Iya. Niki kajate ingkang sederek Sapari, ingkang dinten iki ingkang ingkang nyelam. Kok kaken ingkang lho. Kaken ingkang yuyu kangkang ngono ah. Kok kaken ingkang kono niku. Kok krungu kula kok hengkang. Kok kono niku. Derek sedaya. Iya. Niki kajate Sapari nggih nyelameti wetone mugi-mugi Sapari nek enten desa liya muga-muga dikeroyok wong. Lah. Ya. Niki genah ngeten iki ra. Sing dikeroyok apa jelek kok iso bener gak iso lho. lek dodolan dikeroyok wong lak dilari. Iya. Berarti ada rezekine. Selamatane Sapari niku disekseni cinten 7 pekenan. Apa cilo nyekseni kok iki. Oh, dinten 7 pekenan gangsal. Sederek Sapari dinten iki diwekasaken bakul arloji. Lho, sebabnya apa? Tangi nyaur. Wah, buka rahasia kon iki lho. Ingkang diweruhi derek ingkang wonten awang-awang kalian ingkang wonten sak lebete banyu. Kaya to? Ingkang awang-awang kados to. Iya. Manuk Dali. Atuh. Apolo. Atuh. Montor mulu. Layangan pedhot. Lan ingkang wonten sak lebete toya. Lah iku apa iku? Kados to lele. Kados to iwak kutuk, kados to wergul, pelut. Kok sing enggak ya apa sih omongan iki rek? Niku pun ditakoni niku pun dianggep palit dhewe. Oh, Ambek iya. katutne iwak sili lho. Iya wis gampang. Niki sembarang iwak wungkul niki meroi dulure Sapari. Iya. Enten pitik wungkul, Lah. wedhus wungkul lan gajah wungkul. Sepur wungkul. Sampeyan ana apa sih? Omongmu kaya wak gak iso lho. Omongmu kaya wak Joyo. Niki enten sego golong amroi wong golong-golong. Lah. Kados to Bansi Sarip. Apa? Hansip Sarip iku apa? Kok ngasih baris Hansip Sarip. Kados to Hansi Baris. Lah. Kuntul miber lan wong nebang nggih. Aja lali lho tentara latihan. Niki enten jenang menir ingkang diweruhi Nyonya Menir. Air mancur, pil kita lan pilampuh nggih. Iki jeneng Kartolo iki. Lan iki enten jajan pasar ingkang diweruhi Pasar Wonokrama. Pasar Pabean, Pasar Tuli lan penitipan sepeda. Kamu niki ngujubno gak karo-karuan e. Pungkasane nang larahan barang iki. Niki enten jeneng dedek ingkang diweruhi nggih bebek, banyak, babi lan jaran. Iya, cara nangan dedek. Ngerti? Lah niki enten jenang pasar, jenang napa? Jenang abang ingkang diweruhi Bank Indonesia. Bank Kredit, Bang Pasar, Bank Samiun lan Bank Kuasa. Bang keliling. Bisa ngujubne gak iso lho. Mugi-mugi sedaya menika dipun trami lan sederek Sapari inggih jembara kubure padang. Gop jembara Dipun kubur. rewangi ndonga sak drenati. Iya. Ra. Niki ngujubaken tak kademen. Kok sampean grogoh ngoten. Aku katut. Katut goblok iki. Iki yo ndonga ya apa? Wis iki wis diterima ya, saya padha. Padha dibagi. Ceroyan. Kene. Wis padha dipangan wis. Pun kali kabagan gak apa-apa wis tak pek dhewe ya. Tiba dhewe. Wis sakniki wis sak jure wis ya apa. Ojo ngengkre lho. Iya wis. Wis seksenone. Napa ora? Nah, niki dos pundi Pak Lurah? Tes lakon, malingi sapa ae? Ayo. Siji kula maling. Nah, nomor loro. Kartolo. Lho, kapan aku nyolong? Lali. Karo isin. Lali, aku nono ae. Enggak tahu adakno. Apa kon niku? Kon nomor loro. Nomor 3 sapa? Nomor 3 Munawar. Bagus kelakuanmu. Lho ya apa sih kon iki? Nek ngono jelas iki, maling berteriak pencuri kamu, ngerti ya? Aku war. Gak apa-apa, kok dibeberno mburi. Model-model. Aku nono. Ayo. Ya apa sih iki? Ojo sampai kon gak ngaku. Ayo, nomor papat siapa nih? Nomor papat Pak Lurah. Atuh. Sik. Wah. Lurah adalah promotor desa. Lurah adalah induk desa. Dadak lurah kon sanggut pautno kon anggap aku maling opo aku? Mboten peduli, sebab sampean niku melok bareng colongan. Mulane di kampung ana maling-maling diburu ilang mergo sarange di Pak Lurah ya. Ya opo sik pengen nyokot nang aku sih, Rek. Ayo, Nah, niki sampean putusi. Nek Sampeyan Pak Lurah. Nek jelas
malingi papat ya. Nggih. Negara-negara hukum, siapa yang salah harus dihukum. Dasare apa wong papat kok iso maling? Ya dasare ngeten Pak Lurah. Napa sebabe kula nyakot Kartolo munawar kali sampean? Dasare. Sewek niki mboten kula simpen. Kula dol payu 10.000. Iya. Lah duwe sewek niku mboten kula gunakaken napa-napa, kula damel slametan. Tumpeng iki ta? Nah, tumpeng iki tumeng colongan iki. Tak balekno. Balekno ya. Tak balekno wis meneh-meneh ae tak lirone. Kak, iso wong kon sing berkat akeh. Aja kebalekno lho. Berkatmu tikel ping 3 arene. Ya keliru jupe mau apa Selamat tak kompetisi. Wis jelas ya. Nggih. Dadi kok selametan nang bareng colongan. Nggih. Sapa sing nolok mangan berkat iki berarti melok tersangkut nyolong ya. Nggih. Saiki tak adili wong desa. Nggih, Wong nggih. kepala desa ya. Nomor 1 maling safari berangkat Nggih, berangkat Bapak. polisi. Rasakno kok. Apok sik nom tangane dawa. Apok. Wong uripe tangane dawa temen elek kaya wayang kulit goblok. Nomor 2 Kartolo berangkat kon. Ya, kok mangane aku. Ganteng cerongoan, gak mangan-mangan kone kan. Nomor 3 Munawar berangkat kantor polisi. Nomor 1 berangkat, nomor 2 berangkat, nomor 3 berangkat, nomor 4 aku dhewe.